Permenang putra birang. Permintaan dari teman-teman YouTuber matur suwun. Hehehe. Mula sliramu wis tak aturi Atur kepiye aja sing kaya aku iki aku kasane sliramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rada saking piye kabeh iki wis kebaca tadi saja ora ketemu iki tanpa upama ngerti lamaranmu sing tak topo apa mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago antani anakku muga dadi jodohne ora kena pawane tak antani randane ora nyoto sampeyan sabar ngetuni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andhong tresna bebojoan salawase amburadul ompak-ompak kagunaman mula sliramu wis tak aturi tak astu golek bojo sing kaya aku iki apa kasane sliramu digawe lara ora urung saiki wis dadi randha nanging piye kabeh iki wis kebaca wis tanpa guna ibarat bubur ra bakal dadi sego ketonku iki tanpa upama ngerti kono lamaranmu sing tak tampa Rino J kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodohne ora kena prawane tak anteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun mas sing gedhe pangapurane aku tresno bebojoan salawase aku tresno bebojoan salawase Sibarondo permintaan dari teman-teman YouTuber Mbak. sudah ya tidak punya utang ya.